Jaket iki panggah kuwi, bae iki malah anu, guys. Delon to, wong golek raja kaya ke polane kaya ngene iki lho remasane. Ngene engko oleh dhuwit nggih jagong. Kena bae pandut, guys. Iki mbiyen melok juragan saking ngadeg dhewe. Wis saiki dadi bos, jaket ijo dadi bos kae. Jaket ijo dadi bos saiki. Ngono terus mbak apane to jane teko omah mbok anu to, mbok timbun to. Diapakne ngono lho, aku gumun wae. Bendine kok golek laran mbok golek iki lho. Wis. Mendang-mendunge arep rendeng nek rendeng kowe gak golekno. Golek tapi murah. 2.000. Beh. Minyak enak, nek rendeng. Janduntu jere. Wis dhuwit tok. Tak anu kowe. Arep dah sekolah mulai sekolah ta. Mae kon ngeter sekolah kae. Lah yo mae mulai sekolah pisan ngrungokne Bu Guru. Ki pandut sepi gane rene iki, mbok menyedi parane. Yang bikin dodol. Ke pandut sing krotok ya? Krotok. Yang krotok kae. Songo-songo. Nek samono. Gelene nembe sak kilo yang garang. Sak kintal. Mbah udah nyala sebelah kok. Berarti pandut iki karek sitok akeh bature. Pandut. Biasanya kan golek pandut aku. Heh? Golek pandut. Jabang bayi pandut iki mlaku loro ta? Motor iki anyar to ndi. Walah. Anak gue pandut kok. Montore disilih wong ngono jenenge. Saya anake. Celinisan. Aku nih, lagi anak bayi pandut iki tapi kok nyepet dhewe aku ngono koyo. Bae pandut montore loro. Cindisan kayak ngono lek karo koyo. Roe yo anu tapi sing nyeper kok anak bae pandut, dapange nyandi ngono. Walah, ya. Kecipan ngono nek rene yo aku kenetan. Oh, berarti gentanan. Terus genah ngono. Kok ketau petokane pasan brebeg no wonge goncang bojone ya. Arep bodo ndek iki gak salah, arep bodo apa piye to kae. Lagi tak pandut ngono sepedaan. Emang kata lagi budal no to? Lagi teko. Lagi teko dene wis mabuk no. Lho. Lah wong etan-etan kono nek gak bloke awakmu yo trah yo mo, nek gak awakmu pandut yo mo. Aku denganane anu sing tak silih iki loro iki. Ini malah etan kono. Kaprah kowe durung golek rene. Gede iki buri-buri sak. Biasane Pak Ndu gak kok golek niki. Loro blongko men di pagi sana.
Iya. Berdua. Yang muka ini kok kono. Buki pura nek kan boleh satu. Apa terang ngebek iki? Ora ngebek iki kayak don-don durian karo pelem. Lha iya. Kayak ngebek iki kayak gedhong-gedhong apa ngono kok labek. Apa arep nyidam to? Ramen aku pentel mlah monggo mulai. Pentel kok maka. Pesenane mae to. Oh, pesenane makmu to. Apa-apa. Teko angko iki. Ini kok terang mubeng ndi wae nang kepel. Mubeng ndi ngidul. Iki gak tau ning anu to, sapa? Bareng-bareng iki konten. Lha piye? Hiburan ae. Hiburan ku yo ngene iki kok. Hiburan. Gak pas panen belum? Saiki. Gak kaya ndek ben ada akeh. Tangi to. Itu wis sami do dan seneng. Ah, maka. Drenmu yo dadi. Ya nih. Ya. Apa nih? Bang. Kudune dadi Wong iki. wong enak pentel iki. Saya pentel. Ada duit berapa nggih? Apa ta? Ngluyur terus tak wanelekin barang kowe. Di depan-depan kok ora diopeni iki lho. Beda kan beda. Beda kok mandek to. Dibledek. Wis mateng rit. Pulsa mbak ini. Ya saya. Gale polsa. Masak apa wengke? Sop. Masak arep udan masak sop kalau bening. Langsung belum ya. Kayak udan, ke sabir guys mulai naik sabir. Lek sabir.